Ayo tak kemana, kau berasa ono ono.
desa lan petani padha makaryo. Ayo cah aju pokari nata langsung alanyanda alu. Ayo yo padha maju yen wis rampung nuli ada. Ayo ka ado tumandang rasa berasa ana lumayan. Ayo petani podo makaryo. Ayo cok aju pokari noto langsung ala nyanda alu. Ayo yo podo maju yen wis rampungan nuli ada. Ayo ta ado tumandang rasa beras ana lupa. Ayo ya ayo ala lupa desa petani podo makaryo. Ayo cok Tinggir kopi, jadi pikir marah itu.
Assalamualaikum.